persiapan mau ke rumahnya Bik Saimah ya. Ki bawa tempe, ada tempe, telur, terus pindang, sop-sopan, tahu ya. Ini yang ngasih Mbak As ya. Makasih Mbak As, berkah barokah. Teka kene wangi sik deplok kopi. Bek. Deplok kopi. Deplok kopi. Wah, bubuk entek. Oh, dadak ngenteni. Wis sarapan apa ugong? Wis sarapan? Aro apa? Enggak enak no, jangan bayem. Blendrang kok dimam iki, Mam. Kae jangan aneh. Iki tak gawene nek jero iki. Dilebokne sik. Lah Pak Kadi nek ndi? Pak Kadi. Turu, Bek Kira. Maton. Janganane Bik Saimah. Awas ada telure loh. Aduh. Mame ambruk, Bek, Bek. Mam. Sampeyan pegang. Mam kucing no. Lah ya, lek enggak dengan mam kucing kok. Ki mame. Ya. Ki. Iki minyak lo ya, bukan minuman lo. Minyak. Lengok lentik. Minyak goreng. Ki. Beras kencur. Sapa bojone loro? Wis lekas rasan-rasan. Diminum. Ki sari dele. Sari dele. Sopo-sopo sing minum, gawe kabeh. Dingge kabeh. Ya, didum. Enggak apa-apa, salahne kono ae. Minuman. Iki enak sop-sopane lho, Bek. Nek bawah enak sop-sopane. Sop-sopan. Iki nang ngisor iki. Mejane gak diresiki. Duduk lek kentang. Telur. Aduh. Endok. Duduk kentang iku. Awas kuta. Disalahne mengkok. Disalahne nek ada apa besakno lho. Ya.
Pak Di, pun sarapan. Sarapan Rien. Disuwek enggak apa-apa, disuwek enggak apa-apa. Oh, enggak iso, disuwek. Oh, tas maton. Ini gendongan kok kuat. Kuat. Oh, Ebit ya. Ebit taruh lala jari gendong-gendongan kok kuat. Iya, jarak sampean di ini. Sampean sampai ke Poyo? Ibu Herman. Ya, waktu wek jari gendong-gendongan. Panas, iya memang sek panas. Wah, lah nggak iso sampean. Wah, mie disanteni. Ya belajar loh nganu. Lek dikei kecap ki berarti mie goreng. Nggak usah diweki kuah. Mie sedap. Sedap goreng. Jare gak iso masak mie dikei kecap ngono kuwi. Enak. Enak. Pak Kadi pundi? Pak Kadi. Guntangi wonge ya. Lah iya. Lek ninggo enggak pareng metotok wong wedok. Ya. Ki Pak Kadi. Pas bangun tidur. Ku terus sarapan. Pak Kadi teko nyungi sehat jan. Ram.
Ya balik neh olahraga iki Pak Adi. Pak Adi arep ngeseni tanam. Ya. Engko makan-makan neh nak emper. Mam bakso. Wes nak mambengi. Senengane ngejak mam bareng-bareng. Heeh. Kok ngendi sampean mau? Kok ngendi? Matur. Kayak sarapan. Adek ya ini ngenteni sego to. Mau diparingi janganan Mbak As kuwi. Kae janganane tok rezeki. Karo Mbak As kon belanjane. Sumuk. Pokoknya lek wis nyantai ning kuwi ning lawan. Apa? Oh ya. Piye? Lala ya? Iya belanja. Belanja gitu kapitan mau belanja gitu. Enggak paham aku, Be. Tapi ya ora. Yang Kalimantan. Sulawesi. Oh, yang ini bapak. Bapake sing wedok? Me Clara. Dadi arep endang kono. Ndik ngomong mak. Lah omahe arep nang kok rono. Karo sapa ngerti lek anake gelem dijak rene ngono lho. Ora gelem. Habis tenan, asli habis Bik Saimah. Tanpa sisa. Alhamdulillah. Arek, Bek. Bar maem minum. Dinginane tak kei pindang jarene pomo Pak Pelan enggak. Pas nyinggahne enggak ning kene no lali. Nyantak bosok. Beh, Lali. sampean enggak ngerti? Enggak. Sampean pas enggak nek omah kaya ebek ke. Dan dimasak no kok laline pindange. Tak tembasne lengo barang. Lima aku wis arep budal terus karo mak. Lah lengone arep budal rene. Terus lengone. Oh iya. Engko sing goreng apa lek ra nek lengone.
Digoreng kapan kopine? Sapa sing deplok? Bek iki lho. Bek Saimah tas ndeplok kopi kok. Wah, deplok kopi iki. Dondong. Heeh. Kapan nek goreng? Urat goreng, urung cintang urung ae. Lo terus lek wis entah ngono wi, kan terus digoreng to, Bek? Nek. Apa dipepes sik? Enggak. Pak Kadi sik nek mburi ning kamar mandi. Ora melu. Bintang dolanan kabeh Mahes ke mau nang kamar. Enggak gelem dijak. Wis nek kamare. Omah sing etan, Bek. Wah, Dolanan karo Mahes. kok iki mau apa ta dinane? Iki mau dinane apa to? Selos Rebo. Nyak apa tutup? Iki libur sekolah, Bek. Libur sampai 2 minggu. Wah. Libur sekolahe. Mejane engko dilapi. Diresiki, dikumbah. Nah, guyu lho, Bek. Asal aku ya. Nyapa bahasa? Eh? Nyapa. Engko anakku goleki. Wis sik. Kae sepi ning kono. Sepi wonge gak enek. Iki ya sepi gak enek wonge arep budal lunga. Mambengi nganu sapa? Duta karo Clara Melala. Milih koper wis arep budal sesuk paling. Tanggal selawe pek jare budale. Ndeknya ngomong mak lek tanggal selawe ngono. Endang-endang keluarga jare. Tukang paket kayak mau ngetan ngulon. Tukang apa? Paket Ada aki. Arabit Nyemek kuwi ebit tak bejene minggat ya. minggat. Ora wani durung omah. Lah wi diomongi anak demit ngene wis ora wani lho, Bek. Oh, Jan rawani. Padha karo Tito. Tito ning jeding kuwi kon ngeterne. eh, Pacane kaya preman ning jeding ora wani. Masak apa? urung masak. Blenderang dik nggih. Paling jendrang di ini. Bayam ki ora oleh blenderang lho, Bek. Iku ora tak pangan. Aku ya ora mangan. Lah iya. Lek wis gak entek dibuang ae. Heeh. Kayak masak sop-sopan kuwi apa goreng ndok ae.